Halo dulur Barjo, izin melintas nggih. Lah iki aku ceritanya di requesti Pak Lek Jati lur dikon nge-review desane. Soalnya nak request didono sejarah desane ya lur, ta mitos ning desane apa sing terkenal desane iku apa ngono lur. Dadine sing delok iku akeh lur ben iso VIP lur. Sing omahe ke syuting tan duwe dulur ning kene di-tag ya lur biyen seru lur. Do komen-komen ngono lho lur. Tetep tak balas lur nak komen ning kene lur ning FB Pro lho. Lah kanan iku ya iso rono lur tembus kidul rono lur. Tapi aku metu kene lur mbono dalane muter mbora lur. Penting aku pokoke rene lur. Lah iki ana aseme gedhe lur sebelah kanan iki lur. Lah iki ana aseme lur iki kira-kira ana setane ta ora ya lur. Ana penunggune apa ora ya lur. Ada cerita lur sing masyarakat kene lur. Lho iki jebule ya ana embunge barang lur, embunge gedhe lur. Ada mancing ning kono lur. Cocok iki lur nggo mancing lur, sepote apik lur. Sepote adem lur mau lur. Lho daerah kene wis do panen lur. Daerahmu wis do panen ta urung lur. Lah iki ana pertigaan lur, tembuse kono mau sing lurus mau lur, aku sing belok kiri mau lur. Lah iki lurus terus lur, desane wadem lur, witane jati soalnya sewa aki kene lur. Lah nek lurus rono dalane elek lur. Lah aku belok kanan ae lur ngono. Wedi nek ora ana tembusane lur lho. Alhamdulillah ya lur, cuacane cerah terus lur. Lho iki ana Pamsimase lur, berarti daerah kene iku angel banyu lur nak wayah kemarau lur. Desa Mbarjo iki ya terkenal legene lur, lontar sing dienggo ngek dumbek ngene iku lur. Tabuasi walan lur. Biasane daerah luar kene ada sing disenengi ya legen niku lur, minuman legen ro warnane putih. Nak sing wis suwi iku dadine towak niku lur kaya ning Jawa Timur niku lur. Jebule daerah kene gang-gange akeh lho. Lah kanan mau ya ana tembusane lur, gang cilik lur. Lah iki ana pos rondane lur kaya jaman dhisik ning daerahmu wis ana pos rondane apa ora lur, nggo jagong-jagong niku lur. Lah iki masjid lur, belok kono iku ya ana tembusane nawa lur. Lah masjid cate jos lur menyatu cate lur. Lah iki dalane sing tak liwati mau lur. Iki ceritaku lur, ceritamu piye?